Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok Wayang Dewi Sinta. Perkenalkan, nama saya Khairum Sita Puspita Dewi dari 10 MP1. Perkenalkan, saya Manisya Budayati dari 10 MP1. Ing sawijining alas Dandaka ana Dewi Sinta prameswarine Raden Rama, pangeran saka Ayodya sing diasingke. Rama, Sinta lan adik Rama, Laksamana lagi urip ing alas kanggo but Sinta lan jupuk dheweke menyang Alengka. Adeken ing alas Dandaka, Dewi Sinta lagi lungguh ing sangisore wit, nyawang kembang sing dicekel ing tangane. Rama lan Laksamana cedhak karo dheweke. Dewi Sinta nyawang kembang lan ndeleng Rama kanthi tresna. "Kang Mas, Rama, kula rumiyin boten ngira bilih gesang ing alas punika sagede sae kados pundi punika. Sanadyan ados saking kedaton, nanging kula tansah rumaos aman wonten ngarsanipun panjenengan." Rama, nyawang Dewi Sinta kanthi lembut. Nimas Sinta, ing ngendi wae aku kula nglindungi kowe, senajan ing alas ketemu lan kebak musuh. Nanging aku ora bakal ngiringi kowe nandhang sangsara. Laksamana, kakang mireng swara sing curiga ing alas iki. Kawula badhe ndeleng saking lebih menika. Rama, saestu Laksamana aja suweni awas nrintan-rintan. Laksamana banjur lunga kanggo neliti alas. Rahwana sing ndelik kang kaduhan mireng pembicaraan iki manusa rencana kanggo misake Sinta saka Rama. Rahwana ing jero pikirane wong ayu kuwi kudu dadekke aku misake dheweke karo Rama, nanging piye carane gunakake ilmu kasuritane kanggo nyulap salah sawijining prajurite kanggo kijang emas banjur mlaku-mlaku ing cedhake Dewi Sinta. Dalam kijang mas, mengalah Kang Mas, nama punika wonten kijang mas. Menapa panjenengan saged nyekel kijang punika kula? Rama, Nimas Sinta punika prayogane kijang perlu diwaspadai. Nanging puisi kowe karepke aku bakal nangkep kijang kuwi kanggo mulyakne atimu. Rama banjur ngoyak kijang emas ninggalke Dewi Sinta. Kawaten landamu marang Laksamana. Laksamana ingkang rambang dereng wasa menawi panjenengan tindak njengok dhateng Kakang Rama. Nimas, kula mboten saran ninggal panjenengan piyambakan. Punika pepetelipun Kang Rama, nanging kula purun damel garis gaib sekitar panjenengan supados panjenengan tansah aman. Laksamana gawe garis